Mas Karno ingkang wasembada mangku karya unjuk tasakur maring Gusti tasakur maring Gusti anake wis rabi alhamdulillah duh Gusti Maha Agung mugi paring nugroho purwa madya wasana manggih rahayu myang temanten kalihnya antuk berkah sing Gusti tiyang niku angger pun pikantuk barokah saking Gusti dipun ridani sedaya panyuwunipun dipun udaneni yen sinawang saka netra ayo Mbak Tun sing ngeran Jumeneng Mbak Tun ya. Jumeneng pisan kowe kok. Sagung para tamu kakawah putri sesepuh mini sepuh ingkang dahat kinabektan kinurmatan semoga awit saking paringipun Bapak Karno Ibu Sugiyati lumantar pambiyawara anggen panjenengan ngrahapi pasugatan ingkang sampun katur mugi dipun sekecaken kanthi merdikaning penggalih
nggih Pak. Kula ganti langgame. Ora apa-apa ning aku bareng mbok ganti karo apa ki nggih? Katresnan nggih. Kelingan kalau almarhum Pak Abdul Ghani Mudin. Oh, nggih. Kelangenane nggih kelangenane Pak, nggih Pak Abdul Al-Fatihah. Ghani, nggih. Nggih, amin. Rodok sakit niki Pak rodokan Pak. Ketoke lembur ya ning jenengan. Dek wingi anu Pak, dek wingi lek bengok-bengok kebanteren Pak. Oh, nggih marahi nggih kalih penceng niku ngoten niku. Lah nggih. Mangkono iku tresnaku sapa wae tan bisa ngreredo nganti tutupi ngene tenaku wis pinesi ing sajroning kalebu. Nggih matur sembah nuwun Pak. Saya wageng panuwun Mbak Atun ya.